Yo sik dikongkon ngisah-ngisah isa-isa majikan. Yo arep budal libur sik ngepel nyapu kan. Selamat Jangan malam. kesana kesini. Oke. Sampean dari mana? Toko ndi? BTMNB. Oh, Pilar Hongkong. jenenge? Lina. Nama bekenku? Hah? Mukidi. Saya mau tanya boleh nggak? Takon oleh kan? Oleh. Oleh ya. Masuk YouTube, masuk YouTube. Lampu sih kok sampean mlebu BTM? Karena aku biyen sebelumnya kan duwe kasus sih. Tapi ora kasusku dhewe. Kasusnya koncoku. Terus aku Rada banter sithik lah nek ngomong. aku biyen udu aku. Oh. Tapi aku konselingan kasus neng BTMNB mergo koncoku. Oh, sing duwe kasus koncone. Yo, Terus sampean ngeterno? ora. Ora. Tak omongnya lewat. Oh, penyalur. Aku konselingannya lewat HP. Oh. Sampean BTM. Durung. Urung. Oh, terus. Terus akhirnya aku konselingan, curhat, terus diwenehi solusi. Terus aku kepo, stalking. Kepo. Yo, karo Bosok. kegiatane BTMNB Tahun piro iku, Mbak? tahun 2018. Mbak Mukidi ya? Loh, Mbak kok Mukidi sih? Celuk Mbak kena ora kena. Loh, Mbak Mukidi gak apa-apa kan? Ora apa-apa. 2018 konselingan BTM. Yo. Terus kepo, stalking. Stalking kegiatannya BTMNB. Terus akhirnya aku tertarik masuk nang BTMNB. Nah, Ben minggu kegiatan. Nang BTMNB ku kegiatan akeh. Eneng kesenian. Koyo nyanyi-nyanyi, tapi nyanyine tersalurkan, digubah sesuai perjuangannya BMI. Bo. Perjuangan berarti. Yo, terus kedua speak out. Wah, seneng aku iki speak out. Lanjut. Terus. Tapi omong-omongannya ora kok omong-omongan sing ra genah. Oh. Omongannya sing jalur, ora nggur gibah tok. Ngomong-ngomong sing di publik mengenai kasus-kasus buruh migran dan gimana cara solusinya. Terus diomongnya secara global, akhirnya akeh wong sing ngerti. Ah. Terus latihan noprak. Wah, enek barang. Iya, aku ndelok wingi. Yo noprak Jadi aktore tapi yo. Ganteng. Nah, terus. drama lah. Heeh, Rada terus. keren titik. Dramane iku yo menceritakan kahanane awake ning omah majikan. Majikane sing kejem. Majikane sing kurang apik. Sing buruh migrane kuwi ditindas. Akhirnya digawe drama kan akeh wong tertarik. Nek wis tertarik kan wong-wong sing liwat iki kan kabeh wong lokal ya, sing wong Hongkong ngerti wong lokal melu kepo kok apa tenan kuwi mau majikan seperti itu. Terus kegiatannya nulis. Nulis apa? Ya kaya wartawan sing nulis wacana berita-berita. Tapi kan kalangane buruh migran otomatis apa sing diolehi terus ditulis habis itu diupload neng sosmed. Nek wis di sosmed kaya konselingan ditulisi jenenge, ditulisi nomere dhewe dadi akeh wong-wong sing neng nge-share kuwi mang konseling. Akhirnya melu stalking terus melu dadi anggotane dhewe. Dadi manfaate ngabarne kuwi mang dhewe yo iso oleh kanca. Kanca nggo berjuang kok dhewean. Ku harapan. Lho. Yo ora iso. Bener ya? Berjuang dhewean yo iso no pendekar. Oh. Tapi nek barang kan luwih penak. Menangan yo. Iyalah,
Suarane bareng-bareng iso menangan yo. menang wis, suarane wong siji bengok-bengok guyon dikira wong edan ngomong dhewe. Lek wong akeh kan dirungokno, oh iya ternyata kuwi mau wong lagi berjuang, lagi aksi menuntut apa sing dikarepne buruh migran. Ngono ya. Iya. Sing sampean karepno apa sih kira-kira? Ya sing dikarepno ya muga-muga apa sing diperjuangne buruh migran iku pemerintahan Hong Kong ngerti supaya buruh migran iku nasibe luwih apik mergo saiki kahanane kaya ngene iki ya buruh migran ditindas. Kaya saiki enenge virus corona. Virus corona asale saka ngendi? Lah nyapa kok disangkut-sangkut pautne karo buruh migran? Jare buruh migran sing dorong ning lapangan reget wis ora ning antiseptik, ora nggo masker, mulih ning omahe majikan nulari majikane. Padahal majikane dhewe ning omah yo gak mungkin toh 24 jam dorong ning omah. Ndekne akan beraktivitas ndek njaba. Tapi nyapa kok dhewe sing dituduh? Masa virus ki dadak pilih-pilih awakmu pembantu, aku virus arep nyerang ning awakmu. Kan ya ora mungkin lah. Pembantu ya wong, majikan ya wong, padha wong-wonge lho. Kenapa kita buruh migran kok harus ditindas? Ngono ya. Iya. Itu bagian dari perjuangan. Ya, terus gimana cara meminta pemerintah sini agar akhir-akhir setelah saurunge neng virus corona iki kan majikan wis diskriminasi dhewe to. Libur sik dikongkon kerja. Ayo. Terus mulai libur ya sik dikongkon isa-isa majikan. Iya. Arep budal libur sik ngepel nyapu kan kita libur. Coba kalau wong Hong Kong kerja lek libur otomatis kan wis istirahat total toh lek hari libure. Tapi nek PRT kan tidak. Dadak dikon kerja dhisik. Payah lah. Ngono ya. Iya. Tapi nek misale ku yo dilakokno dan mereka gelem yo gak apa-apa. Yo dilakokno buruh migran. Pokoke gak oleh grundel. Iya. Heeh. Nek gelem yo karepmu dhewe. Kamu yo gak gelem berjuang kok ngono ya. Tapi akeh-akeh kan wong Indonesia iku kan Gremeng. kalau apa ya ora penak lah majikanku. Yo, Api, gaji. Mundak majikanku ra cerewet kerja isa-isa gampang lah ngono. Gak apa-apa nek Gak karepe. Gak apa-apa. Tapi ya berjuang, terus-terusan nek berjuang. Ayo iku akeh sing ngajak. Ora akeh ya ora saedik sing ngajak ayo. Tapi nek saat buruh migran organisasi berjuang, wah, ming wong akeh wong nyinyir. Ora ngerti kahanan kaya ngene awakmu demo, padahal ya wong padha-padhane lho. Wong buruh migran. Ya demo kan urusane kita karo pemerintah toh, karo pemerintahan sini. Lah nyapa kok mereka itu nek harapane dhewe iku enggak ikut berjuang ya gak apa-apa, tapi kan ya aja nyinyiri lah. Oh ya, nek gak berjuang ya wis sak karepmu. Ora usah reret-reret. Yo reret-reret ya ora apa-apa sih wong sampean direret-reret sampean terkenal wo. Reret terkenal yo jelas. Iya jelas, makanya nek terkenal kan enak. Gini iso. Oh berarti ngono ya. Terus kira-kira sampai kapan sampean ngene iki sesuk? Yo sampai bener-bener hak dhewe iku dikabulno. Kepinginane dhewe dikabulno karo pemerintahan Hong Kong. Buruh migran yo duweni kahanan sing layak, ora didiskriminasi, ora dikucilno, ora dianggap setan. Ora dianggap sing kalah-kalahan. Iya. Jadi Sesuai. dhewe berjuang iku sampai bener-bener sesuai apa sing dikarepno dhewe. Apa yang dikarepno awake dhewe apa sesuai dengan apa yang seharusnya kita terima. Yang seharusnya kita terima. Selayaknya yang kita harus dapatkan hak-haknya. Coba lek ra ning buruh migran jal. Sopo sing ngrawat wong tuane? Yo. Bayine. Yes. Sing ngajak kirike mlebu hewan-hewan peliharaan, teratur ya. Mobile, Ngisi teratur yo. Yo. Iku rumah samu lek ora nang buruh migran ditinggal kerja. Nelek turut pojokan omah dekne mulih kepiye? Oh. Ngono ya. Iya lah. Akeh ya fungsine berarti. Oke. Jadi gak kena digawe sepele ya. Tapi kan sampai saiki kan
majikan itu nganggepe dhewe kan ya memang budak memang pembantu awakmu. Wis dekne wis rumangsa bayar dadi sakarepe dhewe. Nah, iku sing diperjuangno ya. Gak iso kaya ngono ya. Ora padha-padha. Adewe kecuali nek adewe ning buru migran ning omah nggur numpang turu mangan tok kan ya salah adewe. Wong adewe ning omahe majikan ya kerja kok. Jadi kan imbal balike to. Kira-kira pesen kanggo kanca-kanca kabeh. Pesen kanggo kanca-kanca kabeh maksudnya di tengah corona iki apa sing piye? Yo sampeyan ngomong secara umum kanggo kanca-kancane sampeyan, kanggo aku barang kan sampeyan tak takoni kira-kira piye. Lek mergo ning wabah corona iki kanca-kanca yo jaga kesehatane. Mangan sing cukup vitamin gizi. Terus nek kawan-kawan sing njaba sing urung berorganisasi, ayo gabung berorganisasi ben iso memperjuangne hak-hake adewe apa sing dikarepne adewe bakal ayem. Orang nggur ndorong neng pinggiran kan dorong-dorong kepo-kepo karo kegiatan organisasi kan iso duweni kegiatan sing positif daripada ngibah ngalor ngidul ora neng ujunge. Yo ngono ya. Yo. Salam pokoknya perjuangan. Ya, salam perjuangan. Sip. Wis ya. Sudah. Oke ya. Wis ya. Matur suwun lho ya. Terima kasih. Bersuun, dadah.